Kasunyatane kowe klakon dadi garwaku wong ayu. Si Kang Mas Tresno, rumangsa bungah marem banget atiku Kang Mas. Balekno dhisik ben ora kaya wong karaoke. Apa sing dadi penjalukmu wis tak turuti, ngiras pantes iki mau nuruti apa pamundhutane para tamu. Enji Kang Mas, kula sampun pitayosan kanthi lelagon kala wau. Kula pitaya menawi panjenengan tresno Mas dhateng kaya ngono diajeng. Iya. Eyang sepuh dolong lopo ya. Matur nuwun, Nduk. Monggo kula aturi pinarak Eyang. Duh. Yen wong tuwa nyawang karo putu-putuku ya marmatiku. Napa saestu Eyang? Sing lanang bagus, sing wedok ayu. Nanging ana cacate. Lajeng cacatipun Sinten iki menapa? cacatipun ya? Coba wong tuwa takon. Wis pirang sasi lamun to sasi. Entukku dadi temanten anyar iki. Jal, sono pirang sasi? Dokara sampun pinten nggih Kang Mas? Kurang luwih, Kurang luwih luwih ana nggih. setahun. Sampun setahun ya. Sampun dangu. Yo gene kok durung ana trontong-trontong banjur kepengin duweni anak. Apa wis ana isine, Nduk? Sampun Eyang, sampun. Ah, tenang. Sampun enten isine Eyang. Apa isine? Isine kathah wonten usus, rempela, ati. Kang Mas Sutrisno. Dalem diajeng. Sing dikarepno Eyang kuwi ora isi kuwi. Lah isi Tegese napa? wis nukulke wiji apa durung? Ini Ger. Guru cukup Nggih, pripun Eyang? lan sliramu, Nduk. Nggih. Rosiane sawetara aku milih garwamu. Tegesipun ngampil pripun Eyang? Tegese pisah rasa. Pisah rasa ki ninggalno ana ing kasatriyan. Saka kersane wong tuamu Sang Manggala Yuda Suta, iki sliramu dipilih dadi Raja Senopati. Dados pun Rama ngutus kula ingkang dipun pilih dados Senopati ngadepi musuh saka Argapura. Eyang sepuh Danawilapa. Mas Putu, Saderengipun kula matur sungkem kula kunjuk dhateng panjenengan. ya tak tampa. Mboten ateges kula menika mbadal dawuh menapa ingkang dados utusanipun Kanjeng Rama. Mboten ateges kula menika nampik dawuh saking panjenengan mboten Eyang. Ning kula menika ngrumaosi. Kula menika dereng nate sinau olah bilaraga. Napa kula saged ngadeg dados senopati perang? Napa kula sanggup ngadepi para senopati perang? Bener, ning perang kuwi ora nganggo akal. Kekuataning prajurit ki ora. Ning akal digunakake. Ana tetembungan keng luruh tanpa bola, menang tanpa nganggo cara perang. Mula ing kene gumantung sliramu, Nduk. Upamane bojomu tak silih dadi Raja Senopati, kira-kira lila apa ora? Eyang sepuh Danawilapa. Kula menika teges dados garwa bebasan palastra kemanjing ing langkah. Sak wanci-wanci kalepasaken sinten kemawon boten saged anggonen. Menika bebasanipun kula. Menawi garwa kula sak menika sampun anggadhahi kewajiban kang madheg dados senopati. Kula boten saged anggonen kok. Kula namung saged ndedongaaken. Wis apik tenang. Nanging Nanging dongake wae garam supaya entuk kemenangan. oh nggih. Tresno,
Dawuh ya. Tak teni ana sak jabane kesatriyan. Nggih. Monggo kula dene aku Pamito karo garwa. ngestaken dawuh. Diajeng Kang Mas Sutresno. mergo Eyang Sepuh Donowilopo ngutus pun kakang kang supaya maju dadi senopati perang. Kula sawetara pun kakang njaluk pamit. Dongake ora ana alangan sawiji apa ya diajeng. Menika sampun dados majikanipun kula Kang Mas. Muga-muga mawon panjenengan menika ing mangkinipun pikantuk kamenangan pinayungan kalaharjan Kang Mas. Dongamu sing tak jamin. Sawetara aku njaluk pamit. Ingkang atas matur Kang Mas. Sing ati-ati diajeng. Jenengan ugi ingkang atas matur. Kisana ora teges aku tambuh lawan kowe wong papat iki ora. Ning lagi sepisan iki aku ngerteni sejatine sapa sampean-sampean. Waryanto, putra saka Kadipaten Argopuro. Waryanto, Suryodana, Suryodana, Patih saka Argopuro. Njur siji Waryaga, njur sijine Waryana. Njur wis sapa? Diwanohke wae aku Sutresno, senopati anyar saka negara Tanjung Anom. Senopati ana ing Tanjung Anom. Bener. Sutresno. Bener pisan. Apa wis mbok pikir yen kowe dadi senopati maju ana ing sak tengahing Aranggana merangi wong Argopuro? Wis tak pikir, wis tak pitung. Lamun to aku kudu ngadepi wong Hargopuro. Mergo aku nampa dawuh saka Kanjeng Rama. Coba sawan. Sawan. Prajurit senopati ana ing Argopuro ki akeh. Kowe iki mung badan sak juga. Kok bak wani-wanimu merangi wong Argopuro? Senajan aku mung badan sak juga, tekadku ora bakal kendho yen ngadepi kowe-kowe wong papat. Tenan. Tenan, Wis mbok pikir wis tak pikir. yen kowe iki merangi wong-wong ana ing Argopuro. Saiki aku peneter sepiro kadedayan Kaya ngono. Bukteni ing papan kene. Manggala Yuda Sutresno. Siji mbaka siji senopati Tanjung Anom sami salang tunjang. Bila saya menika dipun gelak kemawon minggah wonten Tanjung Anom.
Sepurane Kang Wi tak irit. Tenagane ijeh 7 sasi. Tepungke kemawon. Aku mang dadi sapa kok lali ya. Dadi sapa? Oh iya. Candrana jeneng kula. Manggala Yuda nomor 2 ing Tanjung Anom. Bakul mi kok ngrekasakno aku leh yo. Ngene iki mesti metu nganti suwengi mugot. Ya, ana Candrana, ana Tasidana, ana Tasidana kudu ana Candrana. Tasidana. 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 Ora ana kok. Apa iki? Tasidana. Tasidana. Luwe wis. Lapa kowe iku? Ambles bumi. Ambles bumi kok ning jero. Ana keluk iki lho. Bocah kurang ajar. Welok iso kuakean. Ora ngono. Aku iki ngerti yen Tata Sidana ki wong jaduk mlebuduk. Dugdeng samaladeng. Ya Kakang Candrana Iso ambles bumi. ambles bumi. Bebasan nok nggone pewayangan padha karo Antarja. Antarja. Nanging bareng kowe mecungul kok lemah. Kok nggawa keluk iku mau keluk konti. Iku mono cacing do rumpuk jagung. Ana-ana ae kowe iki. Lawang kan ngeluk sithik ae malah buat ra umum. Ya ora dadi baya pangapa di merga iki dina iki kowe karo aku entuk amanah saka panjenengane dulurmu lanang. Iya, Sapa jenenge? kawi. Kowe kok ngerti? Kawi tapi terkenale bakso Bagong. Kowe kok kenal? Ora kenal iku piye wong aku wis njupuk dhuwit neme Kang Kawi. Lagi iki ana ketoprak kok njaluk panjeran. Lah iya, hangeten Kang Kawi kok tawa. Adita Sidana Piye Kakang Candrana? jangkrik kowe gaul-gaul. Lho wis ora ngetoprak laut. Hei,
Ana apa Kakang Candrana? Iku lho apa dawane semono. Sarudi Iki mono puser utawa udel. lah kok kembar persis ning kono nggone. Iso dawane semono lho. Mergo udelku ora iso dikethok. Mergo udelku ora iso dipotong. Sik. Iku ngono ora udel tak kira. Kok ora udel? Udel ki manggone ning dhuwur. Kene Lah iku kok iso ning kono pas lho. sing salah iki dukune. Dukun apa? Dukun bayi. Lah kok iso mbok salahno? Dikethok ora tedas, dipijeti ora coplok ning malah mlotrok nutupi kancane. Tapi yo sarwah kau mau. Iki pusakane Tosidana, Kakang. Aku iki mbayangno nek upamane kekmu dawane semono. Wah, nek nggonku dawane sakmene mesti tak kon COD. Lah yo di sendekno to di ndekno saru. Aku iki jane wis ngantuk-ngantuk. Kapan boyo aku ditimbali meneh karo dulur-dulur Suntri. Lah bareng ditimbali rene. Malah kancaku ngisin-ngisini. Barang semono jabak. Wis tak cendekno. Malah kembar persis kok. Momo singgano. Singgano. Sing disenengi Raka iki ya iki. Pokoke aja nganti ilang. Tek kembar ning YouTube lah sing penting pokoke ngono entalekno. Lah iya. Wong mergo jalukan dikapakno-kapak ya do dilakoni kok. Sik. Nek tak kenekno kok rasane keri. Lah kok iso keri? Nyenggol pupu kiwa karo pupu tengen. Ati to sidono. Tak. Korine gak umum. Ya wis disempetno ae, sempetno. Iso kaya sosis bakar. Ati to sidono. Siak. Diundang terus kok guyang. Aku seneng wong wedok-wedok kene bahagian kok nek muleh bojone turu. Heeh. Kuwatir ku terus masa kaya nggone Tosidana. Sing semaput mangkon niku mpun mari. Ana apa? Sake bos Perkarane. pipis ning guri kono. Heeh. Lah aku ora antri ngenteni, aku rada ngidul andeng kandang sapi. Heeh. Aku tengok-tengok ning ember ngene tak ngenteni ning gone Dream Idu. Bareng wong wedok metu langsung Lah kok iso semaput perkarane apa? roh raiku lah sing mboke geret-geret ana anakan gendruwo. Angene, aku Pancen biyene iki kowe karo aku iki uga ora ngerteni. Lah iya, Kenapa aku dilairke dadi wong kang wujud abang branang ngene? nek aku Semono uga kowe aku iso wujud ireng kabeh kaya ngene kuwi. nek aku roh Kakang. Perkarane apa? Aku lairku iso ireng ngene Heeh. mergo simbok biyen ki nyidam oli tap-tapan. Oli tap-tapan Iya. diombe Diombe ndadekake. rupaku dadi ireng kaya tap-tapan oli. Lah nek aku Kowe iki jarene ndek mben. Mbokem nyidame iki nyucup geteh singa. dicucup Dicucup geteh singa
terus diombe getehe. Heeh. Jane kowe karo aku laire iki ganteng-ganteng. Heeh. Ning kang wi merga wedi nek kesaing gambare kowe kon dandan abang aku kon dandani. Ora usah ngono. Aji Tositono. Piye Kakang Candrono? Yah mono yah mene. Kowe karo aku dadi Manggala Yuda. Nomor loro. Oi. Kowe nomor telu. Nomor 3 aku. Aku nomor loro. Kowe nomor 2. Ayo. Nanging kasunyatane kowe karo aku ora tau entuk bebungah apa-apa saka Tanjungan. Sing mbok karepno kuwi lho ape nondi? Ketoprak. Ngono ketoprak kok mlaku rene. Balik neh. Toprak itu tengok iki kene engko nek disoting ben kenek. Kowe nek gak kenek disoting ngangelno tukang soting. Janji awak dhewe maju perang. Maju perang Mesti ungguling yuda. iya Kakang. Merga apa? Candrono duwe kaluwihan iso ndirgantara. Tositono duwe kaluwihan Iso ambles bumi. Mulane ora mokal yen mungsuhe awak dhewe. Iya. Ora bakal iso menang musuh aku kelawan kowe. Iya Kakang. Nanging sing tak pikir iki mung siji. Apa? Kenapa Wader maju perang? Sutrisno sing nomor 1, Manggala Yuda nomor 1 mesti entuk bebungah. Kowe karo aku ora tau entuk bebungah. Iki perkarane. Padahal Iki ketoprak ta apa iki? padahal kowe karo aku piye? Wong ketoprak kok ana padahal barang iki. Iki lho. Nek nganggo basa Indonesia. Oh ngono ya. Iya. Padahal kita berdua yang maju perang. Iya. Mulanya saka itu kok tidak pernah dikei hadiah. Malah angel Kang Adi Tosidono. Iya Kakang. Menjadikan mumak. Wis to nganggo basa Jawa wae. Lah iya padahal kowe karo aku sing budal perang. Heeh. Nek kowe menang aku menang ora entuk bebungah, ora entuk hadiah. Aku iki perkarane Sing nampani mesti Sutrisno Manggala Yuda nomor 1. oh. Kapan kowe karo aku entuk bebungah? Yen entuk bebungah, sesuk bakale ape tak wenehno bojo. Lho, aku iki urung duwe bojo. Masa kowe wis pegatan neh. Lho, kok pegatan? Lho, Bojo mangga bojak piye? ya ampun. Manggala Yuda. Sapa men jenengmu? Camogol Candrono. Candrono kuwi entane urung duwe bojo, kowe lah urung duwe bojo ngono lho. Oh iya, tak kira wis. Sok nek tok bebungah diwenehno bojone. Neng kowe karo aku ora urung duwe bojo. Urung duwe bojo, Kakang. Apike do golek bojo. Ning Galdawa apa ning Suntri? Wah, aku nek duwe bojo ning Galdawa rekoso. Rekasane Esuk subuh kudu tangi. heeh. Mara ning Tegalan. Entuk wong Suntri wae. Entruk wong Suntri malah nemen. Kok nemen Jam 1 kudu sisik-sisik pacul. Jam 1 kudu nyiapno abuk, sangenge mlethek wis ning tengah sawah nyebar abuk. wow. Mulih gak awakku malah wideng. Lah terus eluru bojo ning ndi ya? Enake ning gone Palestina. Wonge putih-putih ora usah nyambut gawe rekoso, mergawene golek rosok pesawat terbang karo bom. Lah nek ana bom sing bledos,
sakurunge bledos tak bledos sisih. Nek aku ora ngono. Lah nek sampean Aku kepengin banget duweni bojo adine Sutresno jenenge Sutresni. wah, cocok iki. Lah yo. Yo nek ngono, Lho, kok yo nek ngono? padha aku tak melok. Iku telenge atiku. Padha ae. Aku lah tak melu. Kowe kok melu terus sih lho. Aku ngerti mergo tipak mesti enak. Buktine apa? Buktine bojo anggar mbok pek kowe terus digondol kancam. Berarti tipak enak. Ya wis, Sutresni pek kowe engko kekno aku. Ning carane kepiye? Carane yo ngene, Kakang. Piye? Iki lagi ayun-ayunan perang. Antarane Tanjung Anom karo Sulang. Lho, Di kok Sulang? Argopuro. Argopuro. Iki ketoprak apa kok ana sulang barang iki? Nah, kesempatan. Carane Saben-saben pendak Sutresno budal perang mesti urung ana jamake Sutresno unggul yuda utawa entuk karya utawa menang ning gone peperangan. Sutresno kuwi ora tau Menang sinau babakan ulah kriganing peperangan. Wah, cocok. Binaraga ora tau. Lah iya. Mosok kok akan arep iso menang? Menang. Ora bakal iso menang. Angger kalah mesti njaluk sabiyantu kowe aku. Lah, Kena dienggo cara. carane Donga wae Sutresno muga-muga kalah. nek wis kalah Njaluk sabiyantu sampean karo aku. Ning ana syarate. syarate apa? Bebungah pek ora apa-apa. Ha, Ning antarane kowe karo aku kudu didaupno karo Sutini. lho, Adine Sutresni Bang. Sutresni. Oh, Sutresni. Sutresni, Sutini. Iya, Sutini iki bakul pecel ngam. Piye, Kakak? Matuk apa ora? Iki ketokne matuk. Lah, Neng kowe karo aku kudu saperjanjian. iya. Nek mengko Sutresni gelem dipek bojo, umpamane gelem nampa aku kowe aja lara ati. Oga. Nek ancen Sutresni kok gelem karo kowe tak pateni. Lho. Lah kok ngono, Kakak? Lho kok ngono piye? Aku aja pateni. Lah kenapa? Kon delok ae. Yo ngene lho, syarat kok malah dipateni. Heeh. Sutresni Nah, diadepi wong loro. lah, Endi sing dipilih Sutresni? nah, Mlakune heeh. nek Sutresni seneng aku, Yo sampean yo aja getun. ora getun. Nah, nek Sutresni ndelalah seneng sampean, Heeh. yo kekno aku. Lho. Oh, malah rekoso aku. Wis padha ra getune. Ah, saperjanjene kaya ngono. Saperjanjen? Nek Sutresno teko kene, Yo, njaluk pambiyantu kandhanono. Gelem ngewangi waton didhauke kelawan adine jenenge Sutresni. Pek. Wah. Rumijan tempuran iki. Dadi apa le tro-tro. Iki tak pikir-pikir malah kaya bambangane Trimo. Lah iya, sing karan rumijan tempuran ya iki. Iya iya. Wong telu ae aku kon dadi abang. Nah,
Aku ireng. Lah kowe kok iso dadi ngono iki lho. Paling gak kowe ya ijo. Iki pangan wedhus. Wis ae dian. Ijo. Godhonge telo. Duwe bojo Dicolong kanca. Yo. Iki dadi apa? Dandang gosong. Dandang kosong piye? Aku marjan. Aku kecap cabango. Lah kowe apa? Aku bengi iki dadi Sutresno. Kok ngerti jenengem? Ono apa? Ora iso, muni Sutresno tangane didelok. Ya bebas karek aku sing lakoni Ora iso. Iki mesti ana rahasia iki. Sutresno jenengku. Wong kondi? Wong Tanjunganom. Iya tenan persis Rumijan. Rumijan iku wong ya goblok. Tanda tangane guys anggramek bang iku cap jempol. Lah terus. Dadi kethok tak diwasi ya iku lho wali lho jebule tangane ngrendek tulisane. Angger aja wani-wani karo aku. Keri-keri bar perak rak keringetan. Tangane luntur apa jenenge tulisane luntur perkara keringet. Bingung ditakoki. Sapa jenengmu? Mangrak wis tak omongi ya. Lah tenan. Walah. Masa ketoprak ditulisi jenenge. Walah jan rumijan. Ora bento. Lah salahe wose aki ora umum. Yo aki iki kok dak nggawa HP rekam. Dadi engko rekamane nyecek kowe mok ngene tok. Ngono. Wong edan iki. Aja guyon. Iki serius. Serius. Tenanan iki. Tenanan jan. Iki wah, kowe ora ngerti aku apa piye? Yo, roh aku rupam kok skater. Ana apa? Sapa wong kowe Sutresno? Apa kowe ora nyawang aku iki, Mang? Lho, mbok nggep aku merem apa piye? Yo nyawang kowe. Sing ngarani kowe merem iki sapa? Lah kok putrane gak nyawang? Maksude nganti aku melayu-melayu iki lho. Lah kene karek kowe wong salah mlayu-mlayu. Lah ora melayu ku piye wong duwe sikil ora melayu. Angger duwe sikil, Yo melayu. percaya ta ora kowe? Angger duwe sikil jare iso mlayu. Aku ngewangi sapa? Karek kowe ngewangi sapa? Ngewangi sing bayari. Apa ngono? Lah aku ora ngewangi Bagong. Lho iya, medune kono suga-suga Angger duwe sikil iso mlayu. Yo mesti iso melayu logika. iya ta, Dor? Ora iso. Lah iku meja kursi ndek sikil. Kok ora iso mlayu lha wong iku iso mlayu. Kok sakmono dong geblak kabeh to. Dilingge mah bokong mambune kok ngono. Gak mlayu. Kursi iku gek ngopo kaya disikil barang. Lho trek. Prosi iku yo ndek sikil. To bento. Apa ndeng-gendeng. Lho, aku anake mbundang gendeng. Lah aku paham budal bento. Bisa ya? Iya. Lah nek aku anakmu gendeng, Pane bento lah mbokku stres. Keluargane penyakit jiwa. iya ya. Ah, Kowe kondo jare kursi kan duwe sikil ra iso mlayu. lah iya nyatane Ya jelas ra iso mlayu wong kursi kok benda mati kok. agar benda mati. Ya meneng ae tengok-tengok. Lah, arah-arah. Lah iku motor, sepeda motor, mobil kok benda mati kok iso teko marik-marik. Nah. Helikopterku kok iso miber. Sepeda motor Benda mati kok Iya. iso mlaku. Piye? iya. Oh. Lah wong dikai mesin kok ora iso mlayu. Angger duwe mesin, Ya mesti mlayune banter. Ora iso. Mixer iku ya ana mesine. Jahitan iku ya ana mesine.
mesin jahit yo ora iso mlayu. Goblok. Lah mesin jahit tanane ra iso mlayu. Lho. Lah iya, iku yo ana mesine. Jare anggere ana mesine iso mlayu. Nah, udah kalah kita. Tanane mesin jahit, duwe mesin ora iso mlayu mergo mesin jahit kae. Lho, Dipancal, angger dipancal mesti meneng ae. ora iso. Ndesuk mbokem tak pancal klenger. Ora iso gak mlayu langsung tekset. Ya. Bojo mbok pancal esuk, Mas. Iya. Klenger. Aku krungu karo muni ngene. Piye? Oh, bojoku kakekane. Mosok wis tuwek. Wong Ora kok ngono. Iki tenan iki aku ora nafsu terus. Aku iki arep takon. Hah, kenapa kowe kok mlayu-mlayu iki mau? Mundur kanca-kancamu mbok ajak mundur. Jalarane apa? Candrono karo kowe Tosidono. Piye? Sutresno Marjan. Yen kowe ora ngerti tak wenehi ngerti. Nganti rumijan iki mang. Aku malah melu-melu rumijan. Nganti Sutres. Kene tak warai rumijan napa kan? Pancen wis tak. Kabeh kawula. Dadi karo delok tulisan. Ngono. Ora, iki tenan. Yen kowe durung ngerti tak wenehi ngerti. Yo, piye? Nganti aku mlayu-mlayu. Lah iki lak wis padha iki. Mergo aku iki digudak-gudak. Bosone dikejar-kejar iki apa to? Ana Bambangan nek ngomong kok digudak-gudak ku. Iku di anu wong akeh lho. Iya. Dioyak-oyak. Nah, aku dioyak-oyak. Nggih. Ngono. Dioyak-oyak sapa? Dioyak-oyak karo senopati perang saka negara. Jenenge senopati lho sapa? Aja takoni jenenge aku lali. Rumijan. Gue ape? Gampangane, kowe iki lagi ae maju ayun-ayunan perang lawan wong Argapura. Bener. Terus senopati ku Argapura kuwi jenenge sapa? Aja takono lek gol aku ki lali yo. Rumijane gak ngono nek gak ro. Piye? Carane ngene. Takoki dedek takoki. Senopati saka Argapura jenenge sapa? Wong kabeh wis tak kalah lho ning aku mlayu. Ngono. Jenenge sapa? Aduh, kabeh wis tak kalah. Dadi omongan iki gak patek cethok. Ning ketok yong. Untung wis tak pikir sampe betis pikiran betis. Aja cak guyon. Lah kowe lali ora jak guyon. Dadi kowe kalah karo wong Hargapura. Iya. Lah terus mlayu rene karepmu. Karepmu apa? Nganti aku mlayu-mlayu imang karepku aku arep njaluk pitulungan. Arep njaluk sabiyantu mergo mapan kebeneran aku ketemu karo kowe wong loro. Aku njaluk sabiyantu. Oh, iya. Oke. Wah. Apa iku? Sing lagi keten. Gelem aku nulungi karo kowe. Ning ana syarat-saranane. Kowe gelem pitulung karo aku? Ya. Waton ana Syarat-saranane. coba aku tak pengen krungu kondo wae. Syarate apa? Siji, Siji, fotokopi kakak.
Loro fotokopi KTP nek gak duwe BPKB yo sertifikat tanah. Terus arep mbok apa? Jipuk Bang Mekar Balah. Syarat sing dirabekke kelawan Sutresni mau. Yen cukup bangsik yo rapi. Kudu mbok jawabno karo Adim Sutresni yen aku bisa menang karo wong Hargopuro. Sing tak dhauke kowe apa Candrono? Mbok karengku sing dipilih sapa? Sing digelemi Sutresni sapa? Nah, piye? Lah nek umpama kowe sing digelemi adikku Sutresni, Aku ora bakal ora ati. lah terus nasibe bojomu piye? Iki gong dia bojo goblok. Lah mbokku ning omah iku mbok kon ngingoni sapa? Maksude iki ning lakon iki Tosidono Candrana urung duwe bojo. Ngono. Iya. Oke. Keo. Iya. Piye? Yen pancen kowe njaluk dhaup karo adikku Sutresni, tak sagui. Tenan? Waton kowe nyata-nyata bisa ngalahke para senopati perang saka Hargopuro. Wis bisa aku kudu gulung gendera Hargopuro. Wis mbok sanggupi Tak sanggup. Tenan? Tenang. Upur-upur ikan lele. Maksude Sumingkir le. liwat pundi? Ya Allah, liwat temi kuyung liwati jembatan Sirotol Mustaqim. Rono lho, rono lho. Rono. Ya. Ya. Iki men sing dapuk sapa? Lah salahe rumijan didapuk Bambangan. Anjen wis ora tak kikipi. Nek Mbah Kardi, Pak Nur lho apa? Iya. Pak Mbah Nur iku kan kancane Rumijan. Ya wis, Tak sumbarane. Sumbarono. Hei! Ana apa neh? Oi, Aku jare mbok kon mlebu kok mbok celuk neh. Rumijan. Aku iki gak nyeluk sliramu. Ning aku arep nantang wong Tanggul. Endi, Bang? Hargopuro. Hargopuro. Oh, tak kira ngundang aku Lah kan tak kira wis mulih malah jek ning kene. Hei, tapi nondi? Lebu. Mlayu rono lho. Dalane buntu iki. Wes, Dang. Sumbari wong Hargopuro ben teko ki. Hei, wong Hargopuro. Yen pancen kowe dogdeng samaladeng jatuh kumaluduk. Iki lho Senopati Tanjung Anom. Candrono jenengku, abang rupaku. Hei! Aku krungu sing Sapa sing larang? Jenenge Candrono. Rupane abang, rambuté abang. Kae cetok. Keret kowe. Hei, seco iki. Hei, Keret. Maksud rupane abang, rambutnya abang. Iki, keret. iki menungsane. sajake kaya nantang karo wong Hargopuro. Kandel kulitmu piye? Hargopuro. Wani nantang wong Hargopuro. Hei, kowe iki lho dijak omongan. Kowe lho nantang wong Hargopuro. Yo kok plong-plong. Lunga-lunga. Sing nantang sapa? Kowe ngono. Lho. Nantang raine abang. Jumbarane ke abang. Ana Senopati Tanjung Anom. Jenenge sapa? Candrono. Tok ketok takok. Ya, rene sik. Lho kok rene sik? Rene sik. Ngobrol rono. Nantang kowe bojo aku. Makili yo. Aku wakilem.
Piye? Ngono. Tenan. Sing jenenge Candrana iki kowe. Iya. Nantang-nantang warga Pura. Wis kandel kulitmu apa piye? Jelas. Senurip piye? Wis serep nyawamu piye? Jelas. Coba sawang. Kabeh kae wong Argapura. Wong sakmene aki iki wong Argapura Iya. kabeh. Yo. Terus karepmu iki arepmu apa? Lho kok karepmu piye iki? Aku golek Candrana sing nantang-nantang Nantang mau. Nek wis ketemu mantuk mantuk. tak okek-okek. Yo, aku sing jeneng Candrana. Golek ati kowe. Mulane ketoprak iku aja tuku keris. Lho. Iki jenenge senjata makan tuan, ora tuku dhewe nggo mateni kowe. Lho, Eh, iki ngomong apa? iki ngapa? Kok tuku dhewe? Iki kene sapa? Iki kene sapa? Ngene mogol. Lho, Ayo iki Candrana ora ono sambungane karo Mogol. ora ono sambungane karo Mogol. Masuk akal iki. Sing dadi mogol. Ora iso. Iki Mogol apa Candrana? Nek aku sing ngomong sampean gak gugu nek iki sing dadi mogol. Yo. Pak, Bu, niki sing dadi sinten? Dungu ta ora kuping. Lah kok ana sing Sutresna? Sutresna sapa? Iku. Ora, Munaji. Kowe aja hapus-hapus. Pengen mati to odol-odol wadukmu. Ciocok sisan. Tugel gulumu. Alah, unku paling landhep. Nggon jus resek. Dono, nek pancen landhep nggonmu toke. Lho, Iki wis Ndi apa ndi ngendi? nek iki Yo. karo gone mogol. Yo. Landhep gone mogol. Ora percaya yen ora Iku ditok. paling mbok Yes. lupute bedel terus dijahit. Yo. Mari. Ngene kene. Gone mogol sekali jus. Apoh sangang sasi. Apa iku? Ora dijahit ning malah diambak. Wah, nek ngono pusakane sekti tenan. Sekti Ampuh tenan. kowe ngerti jenenge? Apa? Linggis kemakon. Wah, lagi krungu iki ah. Pusaka jenenge Linggis Kemar. Ora. Ayo. Tamar mancung Yo. cinupan. Piye? Aku kepengen takon kowe kabeh. Sapa jenengmu? Ya pengen ngerti aku. Yo, Iwanoke. Edi Sutopo. Kira-kira. Edi Sutopo omahe Kaliombo, omahe Nunut Gapura. Sing apa sapa? ora iso, aku kenal. Lah iya. Kowe iki apa petinggi suntri? Iya sing gawene ngenyang 23 juta nek kabumi. Hei, Aku mangkel ae. siji iki sing sapa? Iki sapa? Iki Kowe. aku to. Yo, Moh, kowe kok tak kandhane udah digawe mbok udah. ora buta. Raimu ireng kaya aspal ngono. Bang Rai putih kaya mayit. Ngenyek kaya mayit. Aspal putih karo ireng. Ape mayit ketok nek kowe. Ora ketok. Lah iya. Lah malah genah. Ora iso. Kowe nek nyolong bojone wong ketok digebuki. Loh, Lah nek aku nyolong bojone wong gak ketok, kecemplung WC. Iya iya. Piye? Malah apik ireng timbang Kowe putih. sapa ki, Mas? Surya. Suryadana. Suryadana. Waryanto. Waryoko. Waryono. Saya ngerti. Loh, kowe iki kok ngerti? Aku maca buku. Kowe iki mbak-mbake ra ngerti kok. Iya. Sopo kowe? Hei. Jare ora ngerti. Wis kadung jenenge kasep lho iki jenenge. Aku Tosidana. Ora takok. Aku Candrana. Senopati Tanjung Anom arep gulung gendera Hargapura. Kowe sama ada kowe. Sawo yo Apa itu? Kowe. Lho, kowe yo. Lha iku sirah ape-ape do nyunggi apa niku? Lah timbang kowe. Timbang kowe. Aku kene. Sapa sing Ayo, apik? Kene. Ireng iki. Kowe kok ngarani bento wong. Lah ke bento apa gak? Nek ngono sing bento ora aku tok. Sapa? Mogol ya bento. Lho kene malah ketua. Ketua gene apa wong bento-bento kok diklumpukno? Syukur kowe. Apa? Wong bento kumpulno lah. Mergo nek wong waras korupsi, nek bento iki apik jujur. Bon. Masa
Wis Mas. Masa Iya. wong bento jujur. Jujur, Mas. Lah sing nyolong bojoku biyen Iku nemen. Ora bento. Senopati Senopati. Tanjung Anom. Kowe gelem bali apa ora? Kowe masih bali. Ora gelem bali kelakon tak antem kemudoran satu. Nek pancen kowe ora iso mlebokke ning jroning lemah, apa kowe nduwe Aji Kawijaya? Ngene, ora usah Aji Kawijaya. Yo. Kowe. Iki wis 4 dina. 8 dino. 8 dina. Iya. Wayahe bayaran iki. Yo. Nek kowe do wani karo aku ora do balik, ora tak bayar. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Saran nggih. Ora apa. Ora bayar. Ora apa. Ji. Bon sayuto. Ngerti wae. Dino ora bayar. Ora apa-apa. Lah kok ora apa-apa gak Ira lega ora. Adi aku. Sebabe. Aku wis bon. Aku ya wis bon. Aku wis entek. Iku menengae berarti urung bon dhewe. Aku ora ngerti. Gambare ra tau. Bayarane ora tau roh kowe. Ora tau sing bayaran. Mulane meneng ae. Ya wis kene Iki. ketoprak bojone ra gelek. Ngene. Piye. Ketoprak iki kan lanturan terus. Iya. Engko nek kesel perang rapopo. Saiki do balik dhewe-dhewe. Iki gak sabrang. Ora sabrang. Ora dong, apik-apik bali. Ketoprak kok ginae ngene. Barang genah kok mbok gawe angel lah apa. Saake perang wis sore kesel ketoprak lanturan terus terus esuk nimbali ning ndi? Ning ndi? Adohe ra umum. Ning tretes. Tretes iku aku man kok iso ning tambak boyo iki patake mbok piye. Aku lunga dhewean. Gulung gedeno harta. Ayo.